Goro-goro ruhoro gurnito bayu masas musus lesos mawalekan on hal tumulano jajar bumi polo Soyo dalu araras ambyor lintang kumedhap di sunyo madya ratri rumkang gandaning puspita karengganing pujanira sang duwi jawara ambreng Nongsom sari ninggembang isin ingkang karaka hari
Terima kasih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lirik pitepangan kelawan Petruk katuran masyarakat kaliat jirono ing purwo negara Banjar negara karo ngenteni kang bawor kang garing di kongkon Rama Semar onlonan lumampan derek-derek ngegengeken swasono malam-malam hari ini tasyakur khitan anggi zikrinur arsiliu putra almarhum bapak Bahirun ibu Haryati kaliat jir Purwonegoro nggih muga-muga wilujeng selamat berkah sedaya intine nang alam dunya ya donga dina sing waras bahagia selamat dunya akhirat dianggi sing sehat tambah pinter mempeng sekolahe pinter ngajine taat karo pangerane dadi anak ingkang saged nyuwargakna wong tua swarga dunya lan swarga akhirat amin nggih lumebar masyarakat kaliat jir Purwonegoro. Kumangga sing berkah donga dinonga. Ica-ica kadang bayam. Kadang bayam cecel ke aku dikancani kanggo ngregengna suasana masyarakat kaliat Jerman gak mas? Hop, iya, hipa, hop, yo, oprol Petruk, ya. Thank you.
Cani. Alam golat wayangan liane. Iku ya. Iya, ya nek ana iku ya. Tong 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 tong. Iya. Wis. Ndong tang dong ten dong deng dong ndong lang dong ding nang nang tong nang nang ding. Tung tung. Wis Gus. Melas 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 teng tong
teng tong tong teng tong teng ding melas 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 ding tong tung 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 gendang tung cet tak gendang tak melas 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 ora papa tutu genah tekan esuk kaya kowe jantung jantung tok ala ora papa sing penting bayaran. Apa dibayar? Non? Dapat dibayar? Lho, ge, jane nyong anu kae. Ya sportif to. Oh, mengko dingin. Nyom iki wayangan. Nggih. Sore nyong dikabari. Nggih. Sore mau mulane nyom iki ngomong gareng andhep bintang tamu. Nun sewu. Kula niki bingung. Bingung. Apa jenengan kon munggah apa ora? Perkara jenengan bahas bayaran nanti dulu. Soale kaya kiye. Kaya kiye rembugane rong minggu kepungkur kayak jamane nang Cilacap nyong kan ngomong karo sampean nggih Mas Gareng ya nggih Mas Gareng nggih tanggal 16 kosong apa ora lho nggih kula kosong lah wong pripun sih lah kula kan matur karo sampean wong nyong ketemu jenengan wingi nang panggungan wingi kae nggih kan leres kula kan ngabari karo sampean Mas Gareng tanggal 16 jenengan kosong apa lho yo nggih kosong mulane kula terus lah iya kan kosong jenengan kan nggih kosong mbok jenengan kosong ngesuk nyong wayangan nggih kan bener mbok tanggal 16 nyong wayangan nang kali ajir teng Purwonegoro mriki Purwonegoro teng daleme Bu Haryati nyong ngabari nek jenengan kosong nggih kula niki arep mayang leres tanggal 16 mbok jenengan kosong kula niki arep wayangan andalan nggih pancen ngaten jenengan tidak ada kalimat gareng ngesuk melu ya kula mung ngabari mbok menawa Mas Gareng seneng karo wayang arep nonton lah sampeyan danten gareng urusane sapa. Oke, yang ngono diurus. Niki kados ngaten, Mas. Kepriwe? Ini harus diluruskan, harus diklarifikasi. Lah kula tanggal wingi sing rong minggu kepungkur sing kaya. Lah nggih kan jenengan matur. Matur kali jenengan anu wong lagi jagongan ya patut omong-omongan. Reng tanggal 16 jenengan kosong. Iya. Kula semaur kosong. Kula ngesuk wayangan nang kali ajir. Lah nggih leres. Kula ngesuk wayangan teng kali ajir. Kula takon kula takon jenengan jawab kan bener. Nggih. Jenengan jawabane apa? Kula kan kosong. Kosong. Nggih. Kula niki arep wayangan nang kali ajir. Kula niki mung ngabari mung jenengan arep nonton. Lah sampean tantan gareng urusane sapa? Gareng sapa sing ngurus? Dene mikir ngrebut tentang bayaran. Lho. Ya ya yang melu sapa ya? Ya. Jajal arep melu sapa? Gratisan dengkule jarak. Kepriwe? Ke dalangnya sudah mulai ora sportif. Kepriwe maksudnya? Lah iya ora sportif kepriwe. Lah sing ngandani. Ngandani dagelan otomatis lah nyong macak ya macak gareng. Sampean niku dalang takon tanggal kosong boten kula nggih kosong tanggal 16 nggih kula catet lan njang kula badhe wayahe. Kula matur karo Bu Haryati. Bu Haryati apa jenengan ngomongi gareng? Ora kok Mas. Ya niku boten kok Mas. Lah saestu nopo lah? Saestu kula ya kaget. Lah. Lagi si gareng melu sapa? Wong tanggal 16 ku ngabari, mbok menawa nek sampean seneng wayang ngarep nonton hiling-hiling maring kali ajir. Malah jenengan danten gareng Bu Haryati ora perintah, nyong yo ora ngongkon mu ngabari malah jenengan danten gareng sapa urusane sapa? Har lah har, yang har pula. Dadi ki ora oh udu maksudnya ke ngandani nyong kon manggareng ya orang kur ngabari mau nyong ngarem dalang or. Apa na perintah kata-kata ngesuk maka jaring urono buk jere sapa harap nonton iya pun ngabari dok ngesuk nyong pentas aja ini gudok coba nggih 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 dan jenang ngerti ngantan gareng nganggu apa nganggu gareng aja niku maksudnya sapa jing perintah boten apa-apa ora papa gareng nang kene ora dibayar nang dalang ora papa. Apa sih? Ora kesut. Ora kesut to menang. Mung emosi. Lah. Oke wong kene ki dermawan-dermawan. Buktine. Aja kuwatir nyong ora dibayar nang dalange ora papa. Ora ya ora papa. Wis kadung corang-coreng. Wis ora denger ngisi niki. Imam. Aku nyelange mbereh.
Nggo ngapain berek? Lha iki nggo narik mengana. Sumbangan, sumbangan maksudnya 5.000-an tuh lirik. Iya, lutung ya, lumayan. Mubeng, bayarannya dalangnya karo gareng, itu gak kayak gareng. Jelas. Aduh, Jan. Ya, ya wis ora apa-apa nyatane sekadung munggah ya, yang berbicara. Nah, kados ngaten dadi gawe bombong rombongan. Lha kaya kowe pun dadak meledak. Bojoku tuli wis maras nang omah Mas lah. Wah, bocek wong. Oh, deg-degane ora lumrah kepriwe kae. Sampeyan ya duwe bojo. Sinten? Ya duwe lah. Bojone ya wong. Udu kodok. Bojo ya wong. Aduh. Oh. Bojoku wah paling jos marko jos. Lha ya bojoku senajan ibarate bojo gareng ning ya pinter golek duit. Oh. Bojoku pintere maksude. Lha ya pinter banget tuh golek duit. Briwe. Lha nyung dolan duit nang ndi? Bae konangan nang ngisor kasur, ngisor bantal, nang sak jas pe konangan. Heeh. Jadi pinter golek nang katok-katok ya. Celana kena ya, kabeh ya. Pinter golek duit, Mbok. Lah iya wong jaman siki kadang-kadang wong dodolane online kae. Online. Nyun? Online. Ya kuwi sing anu nang HP kae lah. Ya online. Bocokku ya melu bae. Dodol apa? Oh, kanca-kancane pirang-pirang kaya penyanyi-penyanyi kan pada wawuh kaya kuwi. Lah artis-artis pada wawuh dodolan dodol bocokku melu bae dodolan dilalah dodolane dodolan daster. Wow. Dodolan daster online iya. Kan nang HP maksudnya. Oh, tapi bojoku kan pinter. Pintere. Lho paling-paling ki bocah liyane pada sedina payu siji bekur 150. Oh. Bojoku sedina bisa payu ping 3. Daster siji regane 300. Payu 3. Oh iya, batire sih paling kur 50.000. Lah nek bojomu? Bojoku 300. Bisane siji wae. Bisane. Mbok larang banget. Jan ulah ya bisa niku apa anu trik pemasaran pinter? Ora kaya kuwe. Apa anu di kepriwe diobral nganti kepriwe? Lha kuwe uli atul karo jeroane daster. Nah. Ora temen lah. Ya payu kaya kuwe. Lho ya payu lho. Saya ya bangga punya bojo pinter dagang. Jan bangga sampean. Lho ya bangga wong bojone payu ya bangga lah. Suami macam apa? Kamu nanya. Ya. Apa? Lah iya kamu nanya. Lah iya. Ya iya. Lah iya ya bangga. Alhamdulillah wonten dalemipun Ibu Haryati. Haryati ingkang kaleres dalu menika kagungan hajat Walimatul Khitan. Sampeyan ya wis khitan kowe? Nun? Wis sunat sampeyan. Oh. Nuwun sewu Mas. Nggih. Kula dumugi semriki kawit khitan niku dereng ngertos wujude nggen kula. Maksude? Lah kan nek lagi mandi kan. Lah niku kula sampe seniki tesi trauma tur wedi. Tegese wedi mar trauma. Lah niki wonten critane. Lek priwe? Kula kan wong sunat jaman gemiyen mboten kados seniki. Iya siki wis modern. Oh ya siki wis modern wong siki arep model apa bae wong arep digawe gambar naga ya tejeng. Arep digawe manuk beri diukir. Ya bisa. Apa? Lah ya gawa maring Jepara kana. Dokter-dokter Jepara. Janek jaman-jaman nyong. Lah jamane kula kan niku lah wong sunatan mawon dasare kula niku tiyang mboten gadah. Iya. Dados kula niku dititipaken sunatan masal. Oh. Nggih Mas, kula sunatan masal nggih seneng wong angsal kupluk, angsal klambi koko, nggih angsal sarung, nggih angsal sangu ya. Sangu barang. Nggih. Lah niku dilala waktu semanten niku jumlahe kali dosa 20. 20 kula urutan nomor 15. Oh. Wah diundangi kabeh nang kono-kono. Sapa bae? Karsono. Wo. Lison. Ala. Maman iku ya dilalah tekan nomor 20 gareng. Lah ya. Nyung mlebu. Wong jaman gemien tulis sepitke ora nang kamar. Mung ditutupi tok karo klambu kaya piye. Lah ya urut-urutan maring ana nang dhuwur meja nyung mlebu kamar kone mantine reng munggah meja. Lah nyung munggah meja dudari katok tek udari Mas. Patoke nyung tek udari wis turun. Lah nyung turun kone mantrine. Iya. Wis meneng bae. Aja obah aja wegi. Lah nyung ya sempet takon sakit mboten Pak Dokter, Pak Mantri? Ora-ora lara mulane meneng bae. Ya merem, kula nggih merem. Lah siap-siap
Lah begitu nyong wis wudak kaya kuwe, kamar sebelahnya tulung-tulung, Mas. Tulung-tulungnya beker-beker ya nyong orang ngerti apa kelaran apa wedi nyong orang ngerti mantri neng ngomong reng kowe tak tinggal aku maring kamar sebelah kayak kamar sebelah lagi tulung-tulung wano keling-lingan kelambu lamung keling-lingan kelambu langgeh tapi kowe jawab iki kene baik ya lo mantri neng lunga nyong nunggoni neng kono lah kamar sebelah besi tulung-tulung lah nyong krungu ngos kayak kowe apa gue? Basur. Anak basur neng kono terus munggah maring mejaku. Kono ya meneng bae. Nyong ya wong kone dokter kon meneng bae ya nyong meneng bae. Lah dilala basure kowe temingkring jan pas banget. Nang lato-lato. Lah basure wong anu basur. Iya. Lah kowe nyosor ya apa sing ora. Oh, basur kan panganane bangsane cacing. Lah iya bangsane cacing, kowe tuli basur. Berarti gonmu gedene secacing. Ya ora masak ya gedhe gonku lah. Oh. Lah iya, apa ya? Ora lah. Masa kok. Wah, lingom apa? Iya. Yo. Ayu-ayu kok ngatak banget. Kepengin ngerti jajal kepengin lato-lato ya iya tapi jangan khawatir wong siki antara perempuan dan laki-laki dewasa anak-anak tua muda sing padha ora teles lato-lato ki gampang wow siki nyong sebenarnya ora bisa ora teyeng gua padha mas karo nyong be ora teyeng nyong belajaran dela-dela lo kena sampluk-sampluk mulane siki sore sa bingung kepriwe bos pokoknya anggar sing lantang ya cukup aja gitu gak anggar sing padon ya lato-lato kayak gitu wooo wis padon tuh lato-lato mbok iya lah nutugaken mas iya basure gue nyosori mas lah nyong mau ngenak-genak disosori mandan kerasa keri kayak gue lara si ora keri mas iya larane si ora mas kerine. Lah nyong ya matane tak buka tuk sending kejap kejip gue. Lagi basur kok salah suwe kayong bila ini banget. Basure ngose gede banget. Ngos. Lah nggone nyong kok dilag-lag, Mas. Are urung disepiti kowe. Lah nggone nyong kok dilag-lag kaya kiye, Mas. Lah nyong ya aduh nyong piun. Lah nyong dipeseni kone mantrine kon meneng bae ya nyong meneng bae. Iya. Bek non lah kowe mikki tuli ngomong laras ya ora mas kerine ya bareng kaya kowe mantrine teka yeah. Basure digusah terus lah ya begitu basure digusah basure lunga mantrine ngomong siap ya reng nggih lah begitu ngomong siap lah kok kene lampune mati bet arep disepiti lampune mati ning ora suwe mas rong menit kok terus murup. Lah begitu murup nyanyung ya ngomong oke ya arep disepiti mbok. Lah kok mantrine wis reng. Jere nyung wis disepiti, lah nyung kon sarungan. Anu urung kecekel dokter. Lah kowe kena nyung ya ora ngerti wong kena siap ya reng ya terus lampune mati, begitu lampune murup kok terus nyung jere wis reng kon sarungan. Ya kon sarungan nyung kon metu, ya nyung kowe diwehi sangu diwehi duit di anu kue iya dan nyong ya karo mikir ujarku nyong urung kerasa disepiti deneng kok nubis ya iya kue terus lah, bareng mengana bu pada wow anggur asuk asuk jam sang esuk pada baris neng ril sepur terus pada di kue bocah-bocah sing bareng nyong kue iya ditempel-tempel nama ring ril sepur jerek ya ini fakta maksudnya ini bukan saru lho nggih mas nggih maksudnya ge anu bener men jare cara wong ganuke men aja gendelen ditempel nang maring apa ril sepur kan panas mas jam 10 esuk panas banget nang ngapor nang ngaporan nalpot nun yang ger nalpot yang kom blidur lah men cepet mlepuh maksudnya ditempel enak ndak ngomong kene reng nang apa sih enak-enak gatel kayak gue begitu kayak gue nyung ya wis sepurung reng wis apa enak-enak gatel padahal nyung urung nanti seprene ge nyung asih bingung apa nyung wis disepiti apa urung apa jajakian lewian basur ya lewian basur ya kayak klebet ya kayak bendera nyong burung pating surwidi loh
Warp deleng. Yo. Ih, nyong be ora kepengin deleng kok ora kepengin deleng. Ora. Ajalah. Ajang. Wah, jan alhamdulillah sindene Mas Ulin luar biasa. Geus mengene ge SMP. Kene ge. Kene ya SMP. Siji loro, siji loro telu SMP. Ge siji loro telu, Pak. Ya SMP kabeh. Iya. Sing kene SMP-ne kepriwe? No, ya SMP-ne ge sampun meh pacaran. Iya. Sing SMP kene ge sampun manak pindho. Iya. Terus gel-gel lison sing ngomong tuh. Jarek ge sing loro SMP juga. Hah? Sampun mah medodong. Kalison sing ngomong. Miki kae bocah. Lison tanggung jawab son. Ya. Ya lunga lison. Jarek ge sing loro kae sampun mah medodong. Wah. Oh, kae bocah lison. Nun. Nyong kan talang ngatur. Oh. Menyampaikan. Yalah. Hmm? Kemana ini? Biyungnya lucu. Lato-lato. Oh. Tok, kajel tok. Iya. Yeah. Nggih, mbok pilih wonten. Nggih dikenalkan Rin. Nggih. Alhamdulillah nyong rapal maring sinden jajal sama Pak. Mung sinden nggih. Mingkang mriki. Iya. Yeah. Kisah bagian kurang sing niki kamutane jan mung ngandeng-ngandeng tok jan. Nggih. Orang ngerti kuan. Mike, mbak, duh, yang apa Mike cekel. Ya. Gue andung-andungnya gue. Tang pundi. Orang kerungu. Tang pundi. Modus lah. Tekan modus. Dalangnya iri. Iri yuk, tiba nyekel anu wabadu anu limbu karo canggih. Itulah kerugianmu. Apa sih? Lah kowe sing sinden ya kowe sing bayar. Terus sinden kowe sing ngomongi. Terus lah ngapa kowe terima ngadepi gedebukan karo kulit garing? Wong gaweane. Nut, gaweane. Gaweane. Ning ya anggere kira-kira lagi nyong anu rasa melu-melu. Ya. Ya manten iri yo. Nah, iri yo. Wah, ya mbok. Ya wi. Bayar dong. Hei. Bayar. Oke. Sabon, Dru. Saking mriki monggo memperkenalkan diri. Mananya di, nama. Namanya. Ya, itu. Dinderek tepang nami kula Yeniar Fitriana. Hah? Yeniar Fitriana. Parmin. Panggilane Yeye. Yeye. Oh, Yeye. Yeni. Yeni. Sekolah. Kuliah. Iya, nang ndi? Kuliah. Jogja. Wah, di mana? Yogyakarta. Yogyakarta. Jurusan Yogyakarta UNY. Oh. UNY. N apa M? N. N. Negeri. Negeri Yogyakarta. Jurusan apa, Nduk? Seni musik. Oh, seni musik. Berarti lato-lato ya. Ya. Tarok-tarok sih. Berarti nanti kalau sudah lulus jadi guru seni musik. Guru. Wah, aku mau dong diajarin seni musik. Wow. Ajarin apa? Ya? Lato-lato. Ya. Kalau bermusik ya. Kan mesti identik dengan menyanyi. Menyanyi. Ya. Nah, ya itu saya kepengen nanti kalau bermusik menyanyi kan membutuhkan napas yang panjang. Terus saya kepengen dibuatkan napas yang panjang. Pripun iku? Ya. Buatan dibuatkan napas panjang. Oh, napas buatan. Ya, napas buatan. Begitu. Maukah? Mau. Oh. Mau. Aro basur bae basur napase ngos ngos ngos. Nggih, ye ye. Matur suwun. Saking pundi mangkene iki? Wangun. Oh, wangun. Wangun kok ana bocah kaya kiye ya. Nang apa sih? Ora kawit gemien ketemu nyong. Oh. Angger gemien ketemu dadi riri tok kowe. Yalah. Iya. Jejere. Sinten? Kula napa? Lah. Uduk ae sampean aku. Oh, malah lengup. Iya kok pela. Iya. Siki. Hah? Siki. Ki ngaseng gelut ki. Siki lah. Yalah. Ki lagi ditonton lho. Nami kula Dewi. Dewi. Oh, asline saking putih. Saking Jatinawang. Dasi kuliah napa sekolah napa pun bojo napa dereng? Sampun manak.
apa ya kelalen. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Kepriwe? Karo anune dhewek kok kelalen. Anune dhewek. Lalah. Astagfirullah. Sampun lulus. Lulus. Lulus sekolah. Oh, lulus sekolah. Iya, yeah, sing ngarep-ngarepi bojo rek. Oh, ngarep-ngarepi. Arep bojo? Iya, dilamani. Berarti sudah pacar? Sampun. Nang omah tapi nang kene ora. Sebelah lah, sebelah. skip. Spasi. Iya. Sapa meneh? Ge, bunder. Sinten? Kamu nanya. Iya. Nu. Matane ana belinge. Iyalah. Sapa iki? Iya, nama baru apa nama lama? Ya, kalau nama baru, nama baru. Baru belum buat. Hah? Belum buat. Nama baru belum dibuat. Belum. Yang lama. Yang lama lupa. Yang lama sudah bodol. Yang lama sudah lupa. Yang baru belum buat, yang lama lupa. Bocah apa sih kiraan ini? Telabung Basur. Iya. Basurnya siapa? Namanya mah. Tantri Mas Gareng. Tantri. Terus masih sekolah? Enggak. Oh, meh bojogo. Oh, meh bojo. Iya. Oh. Cecere. Gus. Kepriwe gereng. Kejereng niki kalusen, sing dhewe alus, santri amandan cecere ge priwe. Sikus. Yo jolodok lajak lah. Pala main wong wedon ladak kok. Ladak apik. Ini begini Pakku, kalau punya mantu kayak gini wah ngisin-ngisin abang. Kenapa? Lah siki malah seumpamane bojo malam pertama terus masuk ke wong begitu mlebu kamar, metu saka kamar, wah langsung enak tenan. Ya mbok malah main. Main kepriwe yo krungu kabeh. Ya kan beda. Beda tempat tetap beda. Iya. Beda apa? Ya beda geli, wawancara maksudnya. Oh, bukan beda rasa, bukan. Nih, apa maning? Mereng-mereng apa kok, mereng-mereng apa kok? Apa? Maksudnya, gue emang jelas. Namanya tadi? Mbak Sikus. Oh, Mbak Sikus. Kus-kus. Dalem. Nah, ya kan halus kayak gue kepenak loh. Bok jari sapa kayak Nana Duda, apa Nana? Wis duwe lah. Aja. Oh, wis duwe duda? Iya. Oh, duda. Bujang sing urung duwe. Bujang urung ya. Iya, bujang sing urung duwe bojo iku. Masih kuliah sekolah kah? S2. S apa gue? S2. SD SMP tok. S2 lho wong nyong S1 bebi pilek. Mas dua. Kuliah serika sing mileki mbok. Mereka duwe S reng. Lah iya S1. Jare S mu pileki reng. Ya. Ojen. Ya. Lebihan basur. Sing lebihan basur. Ke bocang kok ae balik kemutan basur kowe lho, lebihan basur. Jan. Terus apa ya takone miki ya? Apa mani? Rumahnya. Tidak dibawa. Kaya keong bayang gak wani umah. Iya kaya keong gak wani umah. Maksudnya itu genoeh lho, genoeh. Genoeh siapa? Panggonane. Panggonane ya nang kene ki Aki. Aki mapan lagi nang dur panggung. Nah. Sindene sebule stres-stres kabeh ya. Maksudnya alamat. Alamat. Alamatnya siapa nyong? Iya. Nyong? Kowe jus. Iya. Berarti sing siki? Sing siki? Nah apa? Iya sing siki. Sing siki, oh iya. Arep dolan apa keprima apa arep ngejob? Jujuki pasur. Ya kowe kenalan, jujuki pasur lah. Iya. Saking Nusa Wangkal, Aa. Saking Nusa Wangkal. Mbok jere sapa ngesuk piyaying kene ana dolan Nusa Wangkal. Nusa Wangkal kendhingi no. Nusa Wangkale pundi? Nusa Wungu. Oh, Nusa Wungu. Korea. Kroyangetan. Oh. Kroyangetan. Kroya. Iya, Kroya. Nggih. Aja sebut. Wis lah aja takon-takon bae. Lah ya sora pertakon maning lah. Wadhe nyoba wadhe. Wadhe. Bocah kok kaya kowe. Ke sebelah kayaknya halus, sinten?
Ya. Ya. Mamas kare. Ya. Ngapareng. Kepri mereng. Gimana Mamas? Aku melu lemas. Alah. Ya, namanya. Nama saya. Ya. Jesiana Putri. Jesiana Putri. Yeah. Saking pundi asalipun? Dari Kesugihan. Oh, Kesugihan. Tesi sekolah single nopo anu udah punya bojo. Udah punya bojo elek. No? Satu-satu tanyanya. Yep. Sekolah? Sekolah sudah lulus. Single? Betul. Enggak. Masih single? Tidak. Oh, tidak. Tidak ana mertuane kok. Anak satpam. Ya. Wis di bojo. Sampun. Loh, jangan kutuk sawang nang kana masih kuwi, malah terus sida sebelah kan. Oh. Terus sida. Takon maning lah. Nen? Takon maning ya. Maning loh. Lah maning ya takon. Takon maning. Lah engko gari cinta. Galah. Sebelah apa ya. Juragan gandul. Juragan apa? Gandul. Habis ngerti iki lah. Iya. Juragan gandul. Wis lah ya. Sapi. Sapi. Ngejos. Ngejos. Nami nama Pedus, nama. Enduk, ya. Basur. Loh, basur. Namanya namanya. Mananya? Iya. Wati. Wati. Saking Srowot. Srowot. Ngerti Srowot apa ora, Reng? Embuh. Srowot ora ngerti. Ora ngerti. Gaul ya, Reng. Lah wong wingi kanggo nang ana benyong ora disengi ya nyong ora ngerti Srowot. Anu udan nang gunung dadi ora disengi melas. Keplarak-plarak nyong tuli melas karo kono. Anu melas. Nek dalane apik tak sengi, dalane mandan kurang ampek melas karo kono. Lah ya ora kaya tanggo ganjel-ganjel, melas Mas Lah. Nyulane nyong ora ngerti Srowot, ngesuk angger nang Srowot maning nyong sengi. Iya iki. Ngerti Srowot. Ngesuk sange nang nyong ya. Sange kaya mancing ya. Sebelahipun. Nggih. Ki ngati-ati Reng, ngati-ati Reng. Hati-hati. Nyong pe ora ndeleng nak kok. Nah, apa sih? Lha arep urung ditakoni sing kek. Wah. Kaya arep gadeg. Nggih. Dene ngalah temene ya arep gadeg. Iya, pernah eh sinten? Bulan apa? Nggih. Apa pengen kenalan karo iki? Lho iya, nggih kepengin lah. Oh ya kepengin bojo. Lah. Wis ngerti ya sing ngerti takon lah takon. Lah jek wis lah takon. Lho ya tok-tok lah. Beh nyong takone negara. Maksudnya ngenalaken saya kan pura-pura enggak tahu siapa namamu, yeah. Bu Jumira. Lah. Kamu namanya siapa? Wong anu wis ngerti takon baik. Oh Bu Jumira nggih. Keton goblok. Ngerti Reng keton apa? Goblok. Iya, keton ngerti goblok dikawandi. Ngerti goblok melu-melu. Lah ya ngerti goblok digawani. Ngene ora ora disengi ben-ben melu e kowe. Sing gawe sapa? Sing gawe ya dalange. Berarti nyong. Berarti dalange. Apa? Bae kan. Pokoke ora dibayar maneh. Iyalah. Jejere ge. Terakhir. Anu ge kayak kayak artis Vena Melinda. Iyalah. Ora usah takon karo sinden ngarep medodong. Kayak saya ayo. Ih, jengkel. Ih, marah. Berisik. Astagfirullah. Ih, marah. Ge, sinden itu enggak boleh marah-marah. Oh, di tetangga saya ya anu ada sinden mah, ada sinden marah-marah bali. Ih, bali kamu ya. Yo, arep paring ndi? Bali ya jangkawani berkat. Bali-bali mana? Oh. San, tanggung jawab. Ke SMP mulu tuh SMP ku. Lison, bukan lison ke bu. Oh pancen bocah ora genah. Lison pancen dadi bocah ora genah ya bu ya. Oh anggo kok mai bae. Oh belis. Pancen bocah kok kaya kae. Oh pancen kudu nang ngruke kurang didikan pancen setan. Ya bu ya. Oh cek ae kuwe son. Oh ketrek. Oh ngana dapat miki ngene jeneng gelem son wis saya marahin itu waduh kan iya jarna petri saya mati dapat ya
aja aja kesu. Ora kan mboten pareng nggih. Nangkinang kinang kitung. Langku aku tang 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 kinang ting tang jos. Jos rajan. Cantiknya, cantiknya. Dalange melu ngudang. Nen, astagfirullah ngadi. Cemplung. Ora cemplung. Gane. Gane kan literane melu gedhe. Ah. Diwekna kabeh kowe. Nggih. Alah. Ya. Peluk, peluk Mas Gareng, peluk. Nggih. Kula kepengin Gareng jebule ora mung nglawak tok tapi juga pinter nembang. Oh, tok kacungi jempol. Mboten kados ngaten den. Artinya multi talentan sampeyan kowe. Lagune napa niki den? Dibawani Rin. Apa iki ya? Dulu bawanya itu saya lupa. Aduh, yang seneng aduh. Sangat kowe Mas Gareng. Mboten nggih. Apa ya namanya? Nggih menika mangke dawuhipun wonten tembang kangen nggih. Sah. Nggih. Sapa sing dipiji? Lah kula nggih ye-ye lah. Ngene sing nom ding. Sing isi anyar lho. Sing isi gres. Nanoni nani. Iya. Hangen ngaten nggih. Iya. Hangen nangen kemah. Kene lho, nduk sing alus. Iya. Lungen dap tak dang. Tong. Eo. Dia jeng. Wong ayu, ayu mutini besedeng tak pondong eneng keratone pun kakang nduk. Kowe njaluk kopo ta sembadane kowe nyuwun apa ta sembadane waton kowe gelem sesandingan katresnan kelawan pun kakang. Apa kowe kersa dadi garwaku minangka sigaraning nyawa cayu? Kersa Mas Gary. Ngerti nono. Nek raja-raja liya panganane pizza, panganane burger kiye? Raden Gareng panganane suket. Lah kok kok suket to ngono piye to Mas? Ngertenono senajan to pun kakang raine ora pokro paribasan, ning ngertenono perkara bondo dunya ora kurang. Perkara wedang-wedang ora kurang delengen raja-raja liya sing nglamar kowe apa banyune? Apa inumane? Sprite, Fanta, keh aku paceran. Lah, piye to? Kok pacaran to Mas Pi? Sing mandan main gus lah. Ya wis. Wong batire Sprite Fanta gone pacaran. Raja-raja liya ora aja kaget, nduk. Raja liya tumpakane apa? Kereta kencana, turangga jaran sing maneka warna, keh bandrosan. Lah kok bandrosan to piye? Iya, dong kenal. Ya ora. Mulondo ayo kelawan pun kakak. Ya ha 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 ha. Sampun Mas, sampun sampun. Sampun. Piye piye piye? Napa sing dirasa? Piye to Mas? Kene-kene tak kenyong ngene-ngene tak kenyong. Ya iri ya. Dalange iri. Oh. Ya, main ya ketoprakanku ya. Masuk gawe garap. Iya. Banyu paceran ini Banyu paceran. Bandosan. Rubandosan. Ya. Mangga pun tindingaken sepinten. Nah, talene ya Mbah Til. Hangen nangen kumemang. Kekasih ngati.
panuto marang pun kakak. Ya. Oh, karo garing ora pantas mata saya karo nyong. Ora ambruk niki. Boten ambruk boten. Ora pantas. Boten ambruk boten. Tanggunganku nengko hangrantun. Pas banget. Nah iya. Oh, pas. No. Pas napa nih? Tapi kan ora sesek mulane yo ora sesek. Jampe salah aman apa mboten iki? Nur, aman apa mboten? Salah suwe kok ana sing anget, ana sing anyes. Napane? Nur, napane? Dengkule nyong. Napa nggih ndeleng lah. Ana sing anyes, ana sing anget. Wis lah. Wis lah. Wis. Mboten iku. Nur, dengkleng apa mboten? Aman. Duh, jenen telus. Oh, kelat-kelat ini pecah gue mbok. Harus tinggu masuk. Galayong. Alah. Galayong. Galayong, galayong anandang suaranya pun radical mas, monggo mas Maman dawahan. Ya, orang suaranya top. Ya, orang suaranya top ya. Iya. Apa-apa nih ya serba jos ngejelas. Sing penting aja jis. Ya. Eh, napa maliden iki? Bugak soko Bonang, Gambang. Oh, Gambang. Kali-kali yo. Ya. Mbak, monggo. Baturaden. Baturaden. Mbak Dewi, Mbak Tan, Mbak Gus, Mbak Cis. Jesse, oke, Wati gue tua-tua, pancen, astaga, gue tua-tua rusak. Maka, sarang cemerlang, oke, yo, antara nih Mbak, ye, kalian Mbak Dewi, Mbak, siapa gue? Mbak Tantri kali Mbak, cus, cus, ye, katuran sumongo, yo, gambang soko lirik. Thank you.
Sugeng katuran konco-konco waranggono Mas Gareng lepat kula pangapunten lan sedaya para konco waranggono para wiro pradonga pangrawit lan gugi keluarga besar Saibul Bait ingkang tansah kula hormati Mbak Her ingkang sedaya ulun matur sedaya warga masyarakat Kaliajir sakukuban Purwonegoro Banjar Kerem.